Nggih, Bu. Aku sedika dawuh karo Ibu, aku dawuh apa-apa manut. Oh iya le cah bagus. Manut. Bisa gawe gawe bisa wah pinter mareme atiku wis jawabe bener iki ya matur nuwun ya Pak Ebuti aduh dununging bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur nuswantara adil derek ndedonga kanggo anak lanang Dimas Jaluku Sumaji ing bengi iki sliramu wis disunat dikitan tegese wis kabucal sukertane karya manggih raharja kamulyane dadya putra kaya dene putra Nuswantara yo ngenang karo ngilo aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah bisa gawe bisa kewajiban luhur
suwe ra nyokek iki kadang. Ya. La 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 la. Ayo. Ha eh. Kepake Budi joget sik dhewe. Maju kene Mbak Wulan. Iya, Mas Pati. Kalamun waruh sliramu batin iki anakane katon rengu rasa tresna kang tak ndem sarwa mikir ati dan bisa jenjem Kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi plaka pungkasane temahan lara tresna nadyan adoh yen katulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresna iki wis kinodrat satremo nglampahi Ula sawah sapa ngendut nadyan noah hatiku wis kapilut saiba bunga asaku lamun bisa jajak genten sliramu para ngestai sugeng amirsani sugeng amidhangetaken karawitan makarya kalian Hana Audition System saking Bularjo Tugu Jawantana Studio 7 Badran Meru Polokarto. Yuk. Kalamun weruh sliramu batin iki Mbah Wulan katone sajak rengu rasa tresna kang tak ndem sarwa mikir ati tan bisa jendem kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi plaka pungkasane teman lara tresna nadyan adoh yen katulu nanging caket sajroning atiku
satrema nglampahi Ula sawasapa ngendon Nadyano hatiku wis kabilon Saibu bunga rasaku lamun bisa jajan sliramu Ayo nih. Mbak Rini, Mbak Rini, yo. Tasih sinaran talbi laras ingkang dipun sekuyung sound system Sone unggah no sithik Mas. Ayo Kang Mas Sewulayangmu tak simpen jroning atiku taun nono windon nono tak enteni intrisi ing tresno datang siang datang galu ayo bisa aku aduh sayang aduh sayang aduh sayang aku monggo dulur-dulur ingkang badhe beksa katuran nyaket mawon. Kantor Pak Desri yang bersani streaming Studio 7 datang
sayang datang dalu wong ayu mongkon hangat aduh sayang aku wedi Pak Desri njaluk wae ngaren iki nonton streaming. Ora melu rene. Udanan ning dalan Bali mulih. Ayo sing domah maju kene wae ngaren. Pak Budi maju wae ngaren. Mendem kangen wedine sakuna wae ngaret maju sing duwe gawe mesti kudu eling sajroning urip bangsa kudu eling aja mumpung eling tembe burine najan isih ana mesti bakal tinggal aku kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan ngaren sajroning urip bangsa kudu eling aja aji mumpung eling tembe burine najan isih ana mesti bakal tinggal aku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling ayo
nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kawitike ninggalake aku sae sapa oyo sinandal atiku loto metes melesi pipiku ya mas ya yen pancene ora tresno opa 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 ya kondo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora pun jan ibu-ibu olahraga malam tambah kesel nggih Bu? Nggih. Kesel pindho. Ra apa-apa sesuk pijet. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok datang ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelap hati saklawase. Yuk. Ayo nonton tayang. Ya. Lolale. Tresno padha ngiping jala gendhe jajuki taun sinengganan ramaya kang mas kena ngiping nanging ora parang sanding Mikul ora parang single ya mas ya iya digoyang goyang goyang kabeh nyamang yang ati goyang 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 ngiping-ping yen saunding yang digoyang goyang goyang mikul pengen singgah yang ati goyang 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 masar sampai kelahir nyata saya dipaksa tayap tar dilarasiki nonton karawitan tar dilaras wonten daleme sinten Pak Pati wonten dalemipun Mas Areng Widodo nonton tayap wanci surap katon kuyap prasu tresno padha ngiping jala gending mikul ora parang senggel Pak Pati kana ngiping nanging ora parang sanding mikul ora parang senggel ya mas ya iya adik goyang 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 kabeh nyamang yang ngetik
digoyang-goyang goyang iping-pingin sainding yang digoyang-goyang goyang mikepingin singgeng yang hati goyang-goyang goyang mesra sampai langir nyoto sayang tiba santai yuk tarat dilaras iki matur nuwun dah nonton tayub penak gayeng dasaripun suasana wis terang ayo sinar ngantar dilaras dilaras yuk wayang sore kang suram rembulane wengi sitru yen tak rasa lagi mangkat dalu anakku ya larane ngati kula paribasan tinggo turu ora bisa maram tinggo melek mang ketuning mineral tinggo turu katon sajroning ati moga mari susah patah hati wong kang nandang pronto iya mas terahing noto karwa resang tanan joyo wayang sore kang suram rembulane wengi sitru yen tak rasa lagi mangkat dalu areku ya larane ngati kula paribasan tinggo turu ora bisa maram tinggo melek mang ketuning mineral tinggo turu katon sajroning ati moga mari susah patah hati wong kang nandang pronto iya bocah gunung au tar di laras ya podio syutingnya apa Mbah Padi syutingnya studio 7 Sony tem sone Hani apa gimana ayo Wah, tonggone dhewe pokoke. kajange Kajange gone Pak Duwe iki ketake. Gone Mega Buana. Wis pokoke heeh. Ngene semangat. Kaya nek arep nyambut gawe kae. 1 2 3 4 Ya. iya au Nadyan aku bocah kuno banget dunong mangga Pak ora susah kadek nganggo bingung yen to Assalamualaikum
Mbah Marti moga tinebekno gawe ngoti nongo tinebekno ing rupita Allah ya mat aja medun-medun. Lah ngopo? Engko nek kebacuter medun kemlotokan ra iso munggah. Balekke sik, balekke. Aku seneng balik tak angkat bokonge ngono wae. Tung gentak gentung. Allah. Tung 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 tung. Wik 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 wik. Sehat lancar rezeki panjang yoswa nggih, Pak. Apa? Al harap nyangoni mesti ngapa dek nyeluk-nyeluk ki ngapa? Wah. Langganan sego goreng. Iya. Dek ben kurang 3.000 lho. Arep nambahi. Ayo dikei, digenepi. Ajeng genepi. Lah kok rogoh-rogoh? Kukur-kukur bae. Apa kowe ra kelingan dalan nego maku ana latan halu buan kekocengan karo aku. Ayo yo. Dilaras lho iki. Nadyan aku bocah kuno dompet kedua ora susah kadek nganggo bingung yen to tresno karo aku petak yo pancen isih dadi lakon tinggal esli ramu ra orane yen bakal lakon bareng bisa ayo, ready? Ayo, ayo. Hey. Quick, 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 quick,
konco pengajian saka Masjid Al-Fatona. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam. Pipise lancar? Lancar alhamdulillah. Berarti cik sehat, cik sehat. Wis, Sehat ya sayang. Heeh. Oke, nek ora waresno pipise ceracrit-ceracrit kena paling iki. Iya. Aku tek mentolo melintir iki lho. Melintir iki lho. Iya. Ayo. Pak Kumis. Heeh. Tak tung. Ya dibacutke ya. Tolong ndi? Hah. Apa kowe ra kelingan? Oh. Gojekan karo aku. Lah dalah. Don diglok. Gede pangapuramu nimas pepujanku jejantung hatiku sambungku mongwan lalu ngerupe dasaremu kawan karwamu banjur ngelingi buta telu iki apa motenan sida dadi cedelu tak kanthi ndika apa gemati Mati toyo. Mendah boyo yen situ urip rawantika mesti bagyo mulya jara lair putri Celestia kang bisa nyemara sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku jantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngerupe dasaremu kawan karwamu Mas kang
Semuanya hatiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi jatelu tak kandi nika padha mati. Mendah boya yen sida urip lawan iko mesti sakyong mulya njara lair putri Sulistya kanthi sanyuwara Lesrana. Atur nuwun kunjungan. Sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepe yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresna ngombar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya tresnaku apa dheweke wis mulya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelanding rasa tresna sliramu rapi bisa njaga ngono Mbak. wis milia sayang aku apa dheweke wis milia dadi pacarku apa bojone bola bali menggawe kelange rasa tresna sliramu rapi sanjaga ya Sing tak sumur saringo sesak eling marang marang warga tak sumane ayam tentrem pangajak purina lan wengi bola bali gawe rara saka arep dilangsung iki studio 7 repot
bisa dikedepe yen kau weros sliramu jejer dhewe andhok tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya iya tresno aku apa dheweke wis miliar dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga tentrem pangajak purin nolan wengi bola bali cok gawe ning ati sebah nuwun bareng-bareng ayo ben siap ning apa nggo ngilangi rasa samat ya ngaturan jumeneng ukil sesarengan dilaras ya Pak De. Mau? Ayo. Mama. Ayo deh, yuk. Lah. Ya, galo. Mas. Apa, Dek? Sing miring. Mas. Kijing miring wetan. Lancer kuning dadi rebutan. Kijing miring kijing miring berarti samperke ae cara gak ngamperke ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring terus bangun negarane ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring berarti samperke bae cerak orang ngamperke mas kijing miring mas kijing miring toko penting ning pasar lagi Pak BG mugi lancar rezeki mas miring mas kijing miring demak weton matian rasa penak tak bulan wegan medun ayo mas kijing ukil Mbak Wulan ayo mas kijing miring jalalila wis reti nek rasamu wis reti ora rasa repot-repot mangga Mbak Wulan cantik timun sigarane terus bangun negarane ayo mas kijing miring ayo mas
asem jalalila sawerane jalalila pariane jalali la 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 hau Rasa. yo yo kok nesu nek nesu udah soalnya yo ndang Mas ndang Ana cuyu munggah nang bethek rupane ayu sikile mlak. ora mungkin sikile mlenek karemanem kecemplung timbah arep yen ora omboh Mbak Wulan kijing miring trek gandeng mama tebu yen ra dijembeng Ora metu. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijing piring jalani la pariane jalani la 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 sawerane jalani la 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 au rasanya ngoni rasanya Manuk platuk mabure kenceng Terus? matane ngantuk liyang. Allah sing miring alah kijing miring sanda jepit dicemineni gane jlempit marai keri hau ngelek hau ae Ya Pak Budi, joget. Hei.
mubeng suwe anggon goleki ora krasa Neman yen nganti liya sang nyawa leyang-leyang nang sawah nengone kekencangan narinde saka kadewan sarawi ngosek dheweke elo kae anteng wae odang kuning gawe sikit seleret ireng tak cawang tambah manise eko bunga nyawang malam ora bakal atiku dadi bang liya yen si podangan rutut ati kepranan ora mendha atiku sansaya sadra
Persiapan Pak Deparmin, persiapan. Persiapan Pak Deparmin. Saiki wis kebodhok kaki Pak Demo Parmin kanggo lagune Wisa Tresna. Wisa Tresna. Nggih, Yes. Saiki wis kebodhok kaki Deparmin. Mangga. Sumuruping Surya wayah sore mendung katon lali menang kok mbemri atiku rasa gelo tresno lan musra nadane dhuwur ya. Terima lelakonku.
Kok kaya rapas ngono ya. Nggih, matur. Jarik semampe. Pirang dina
ki Mbah Muji karo Bu Wanti. Heeh, diarep-arep ki karo sing ngejob ndakane. Heeh, ana permintaane saka Mas Budi Santoso Mas nganten Mbak Muji, lagune manis. Manis, Manis. siap, Heeh, nggih. terus iku bablasane yang tuku timun. Baik, nggih. Ya, heeh. Ya, sik. Heeh, urung terang Mbah Jero. Ayo Mas Budi mau nyanyi Sedulur monggo. Bandara Studio 7. Mas Budi. Mas Basan, ya Maji Mas Mulyono. Hei, Mas Aci Delpin. Hei. Sudah ganti Mas Bapak. Iya. Manis Mbak Muji, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis ngungkul imadu. Kaya bisa rontoke jantungku. Ganteng Pak Mati sliramu banten ganteng. Asik. Tambah ganteng yen marang seneng ganteng. Ageng sing alas. Ayo teh kene teh. Rendang tadi aduh dironce-ronce setengah mati aku nager kowe Surabaya Seliramu senenge godhong. iris aduh dek gulane Jawa Iya. kowe wong manis kasare lakopo Memang lidah mas tidak bertulang. Pandai bersilat ibu anake wong manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis mungkul imadu kaya bisa rontoke jantungku Allah tambah ganteng yen orang seneng ganteng. Gong sing alit mas namine kampolan. Ngalar ngidul apa tiga wani kendul. Rendang tadi aduh dek dironce-ronce setengah mati aku nager kowe Pasar Kurimas ning Surabaya. Aku ngerti Pak Badi senenge godhong. iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Memang lidah tuku timun Budewanti bertulang. Pandai bersilat ibu wadai wong Ya. lanang. ayo
goyangke ya Pak. Ayo, Bang. Apa? Asik. Loh. Waruh gede mangan mangan aku ngumut wong wis tuwa jane gadis toko cangke kanggo bumbu kok singkong aja dume supe bener aja brento ning aja meri japane saiki akeh pemudi ada sarwa peti romang sampe ora nyoheng urip Seringin Jumantono